Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Masjid Channel. Ceritanya dino iki aku lagi neng oro-oro, Bos. Neng sawah ini. Neng sawahe sapa? Neng sawahe tuan muda iki. Lagi panen. Jasa angkut. Iki lho gabah. Pirang-pirang ondok iki lho. Posisi neng sorwit e. Ini nggone truk kombi. Truke gombi. Oh, nyemplung neng piringan kayak koyoke. Nyemplung neng piringan, Masa? Lah, mergo nek kerjaan liya kok. Apa? Ya. Oh, ada jambu monyet. Waduh, tuan muda tahu jambu monyet, Bos. Arek roh jambu monyet iki. Motormu kaya malang to, Bos. Lho, oleh kiriman iku lho, Pak De. Yo, oleh nyes-nyes iki. Lah iya, wonge loro lho kaya oleh mek sitok iki kaya. Lah kan ning gendring rono kan ning ndi? Kaya golek muatan. Oh, alah ngono. Golek ambok. Iku mubeng rono. Arane kombi nang golek wong. Ngeyar ngeteri A1 iki. Oh, alah, lha engke apa WA lek? Winge WA aku ya. Ora. Samson iki. Bayuh masa bawane Samson wi abot wi. Bayuh lah ngalor-ngalor kok abot meno. Bos. Ayo, Bu. Lah iya. Banyu padha lho, Dik, jare Pendi kidul kok nying ngono lek ngomong. Obate ya padha. Ya rezekine wingke lho. Mangkane wi sang dalem. Ya lihat jambu monyet. Bisu apa ya enek wae apa ora? Masih bunga. Masih bunga. Ya engko dicari ya. Kok cari ya. Kamu emang mau jambu monyet? Mau es kalau David wis teko kok kono lho ketok kok petit ya David. Oh kon menek ya David ya. Tak lihat sik. Wes salah to. Heeh. Padha ngumpul guys lho. Oleh gabah pirang-pirang tumpuk iki. Ternyata minta jambu nyomet katanya. Di sini ada jambu apa? Apa? Mau makan? Ya. Kingko David kon menek iso menek jambu monyet ora kowe? Lihat dulu ada jambu monyetnya tidak. Ih, arek jak manas-manas, Bos. Arek dijak manas-manas. Mana ya jambu monyetnya ya? Mana? Di? Kok kamu tahu jambu monyet sih, Le? Oh, sampitak ngeterno aire. Jambu monyet. Ini satu ini. Ini namanya jambu monyet. Itu adalah jambu monyet. Jangan belum mateng Le itu, Le. Burung mateng, nek mateng warnanya kuning. Kamu tahu burung? Itu loh burung. Ada burung. Nah, di atas. Ada burungnya. Ada burung toh. Loh, kecil-kecil Mas. Lagi lo piro Jiro lupat 5. Kalau. No, itu loh Le. Bayu banyak burung, gitu loh. Kamu tahu ndak? No, di atas lo. Oh iya itu. Ada burung, kamu tahu? Wow, burungnya. Itu jambu monyet. Ndi ra nek sing tuwek no. Gak ono wis dipaki wong kok. Ndek kapan ke abang-abang ke?
Itu bunga le. Yo dadan. Nek sing sebelah kono nggone Mas Didik ya ketoke jambu air kono. Oh, lha iki ana mateng tenan, Mas. Itu, geong-geong itu. Jambu konyet. Nah, tuh. Mana sampitak ini? Pit. Sampitak. Jambu konyet. Sini sampitak. Jambu konyet. Mau? Ya, ntar biar diambil sampitak dulu ya. Pangan lo sepet iki. Kaya doyan kowe. Ya ntar biar diambil itu sama David. Pit. Sini Pit. Sini Pit. Ambil jambu bisa ora Pit kamu Pit. Lah iya, jambune neng kene nyete neng kono Lah wong wis diarani nyet winge. Yo, kuwi ngono. Ora kena dipangan menungso ya. Itu apa jambune to? Kono lho pinggir lor lho. Pinggir lor. Ndi? Kolor we. Kolor we. Iki lho kene lho. Kolor. Heeh. Kolor. Nek jambu air ning kono lor. Jambu air apa jambu monyet? Tak deloke ya jambu aire sik ya. Jambu monyet mah. Oh, jambu konyet ya. Oh, dia minta jambu konyet. Jambu mente iku lho, Pit. Wah. Masa we radong jambu mente ya, Pit? Iya jambune saya kaya. Kalau lor ke jambu air, tak makane tak deloke sik. Tak deloke dhisik. Samson dinane iki manas, Bos. Rana ya urip nang desa. Iki ya kudu manas, mergo apa sawah ya lagi dipanen. Alhamdulillah. Oh. Dinane iki panen. Panen wong tani dinane ya wis ayem. Kowe ning kono apa piye kaya jambune ning lor kono iki? Ternyata Samson ikut ke. Ya, minta jambu. Arep gosong no awak ono ae pokoke. Gosong. Bentuknya kaya apel ya, Pit. Tapi kira enak pangan yo. Oh, pating. Kuwi ngono dudu panganane wong, Pit. Kuwi dudu panganane wong. Kuwi panganane Lah piye wong tranar gosongno awak iki wis ngene iki ya, Pit. Yalah wong wis awakmu wis ireng lho, Pit kok. Lah kuwi lho nggo jambu kuwi lho jambune Mas Didik kuwi. Mas Didik sing ndi? Lah ya kuwi nek jambune kuwi. Sing tak pangan iki to. Yo. Biasa ngono. Kuwi anak cilik kuwi to kletak opo piye? Jambu gak opo. Lah kuwi lho jambu air kuwi lho. Iki ngenane ya wah tunggale digo mulih kae no lho. Ya sebut pangani kae lho. Ya kuwi enek apa ora dinceng. Gak enek lore. Ini lho buah monyetnya. Buah monyetmu mana to, Le? Buah monyetmu itu, Le. Buah monyet. Enek ora topi dhuwur, Pit, enek Pit ijo-ijo lho, Pit. Kamu tunggu situ sik. Kita mencari-cari enek dhuwur sitok. Aku tau ya. Lah iya, lha piye lho? Enek abang-abang loro lho. Lah, lho getek to. Ini saya Mas Didik ya. Yo, sawe Mas Didik kuwi.
Mau apa? Itu nanti mulutmu mulutmu gatel itu nanti. Loh, jatuh lah nek kuwi oleh kasih pit. Itu jambu nyet itu loh. Itu jambu nyet itu. Kekno, nah dan getek nah. Ini buat mainan. Itu buat mainan itu enggak dimakan. Ini botolnya masuk. Heeh, dibuatok enak pol pit. Heeh. Dina, goleki nah. Goleki nah pit. Kalau pit gede pit. Lah iku nggih kulon wi. Lah. Kamu makan peletak. Nah, wi, iya toh. Sampai tapi Gak enak neh. Jadi inceng mana toh? Nah, wi dimakan. Dimakan. Ingetin kok kulon. Koklon. Angine